Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tanti Sekaratri, guru Bahasa Jawa di SMK Negeri 1 Tempel, sekaligus mahasiswa PPG dalam jabatan Angkatan 4 tahun 2021, Prodi Bahasa Jawa di LPTK Universitas Negeri Yogyakarta. Pada hari ini, Senin tanggal 6 Desember 2021, saya akan melaksanakan ujian kinerja atau UKIN secara daring di sekolah saya di SMK Negeri 1 Tempel pada materi prosesi upacara panggih Gagratna Yogyakarta di kelas 12 OTP 1. Berikut kartu ujian saya. Selamat menyaksikan video ujian kinerja saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, sugeng enjing para siswa. Sugeng enjing Bu. Nggih, kanthi pawartanipun dinten menika sami sehat sedaya? Alhamdulillah sehat. Nggih, para siswa, amargi sakmenika tasih pandemi Covid, para siswa kedah njejekaken protokol kesehatan nggih. Ampun kesupen. Inggih. Kedah disiplin, ngangge masker, cuci tangan, jaga jarak. Nah, ngaten menika. Nggih, monggo salah setunggal mimpin anggenipun ndedonga. Monggo kanca-kanca ndedonga sesarengan. Ndedonga paripurna. Inggih, matur nuwun Mbak Yeni ingkang sampun mimpin anggenipun ndedonga. Salajengipun dipun cek kuotanipun tasih wonten to? Baterai HP-nipun sampun sami full nggih? Sampun. Monggo saged dipun isi presensinipun ingkang dinten menika. Nggih, sampun sedaya presensi nggih? Inggih. Sampun. Ice breakingipun peserta didik mengikuti instruksinipun Pak Budi ngendika. Pak Budi ngendika, nyepeng pipi. Ayo. Saking ice breaking kalau wau ngajaraken menapa? Konsentrasi. Piwulangan minggu kepengker menika nyinau menapa nggih? Cerkak Bu. Inggih leres. Dene dinten menika mangke badhe nyinau materi enggal. Inggih menika bab upacara panggih penganten Gagrat Yogyakarta. Sampun ketingal dereng? Sampun. Nggih, cobi menika gambar menapa? Gambar mantenan Bu. Inggih, sampun leres. Wonten ingkang badhe nambahi gambar menapa menika? Mantenipun dipun kirap. Kirang sekedhik malih. Upacara panggih penganten. Sampun leres ugi jangkep. Nggih. Sinten kemawon ingkang aktif wonten ing pasinaon basa Jawi menika badhe pikantuk biji tambahan saking Bu Sekar. Menika wonten tembang maca pat. Tembang menapa? Smaradana Bu. Gegaraning wong akrami tutu bondo tutu rupa. Nah, salebeting tembang menika saged dipun pendhet motivasi kangge sampeyan sedaya. Tiyang badhe emah-emah menika kedah gadahi modal
ingkang kiyat. Modalipun menapa kala wau? Modalipun ati. Inggih, Ati. modalipun ati ingkang kiyat, ati ingkang tetek. Terus boten gampang goyah. Menganalisis makna simbolik. Makna simbolik saking upacara adat panggih kalian menyimpulkan amanat. Materi ingkang dipun rembak dinten menika wonten 3. Tunggal urutan prosesi upacara panggih. Ginanipun sinau upacara panggih. Saged nyiapaken bekal kangge ngenjing emah-emah. Inggih, tata upacara tebusan pisang sanggan ngantos dumugi sungkeman. Nah, menika lak budayanipun yang Jawi no? Nggih napa mboten? Nggih, Bu. Inggih, ingkang kedah dipun Sarekaken. salajengipun menika rancangan pamiji menika. Nah, dinten menika mangke badhe menapa to? Oh, ingkang setunggal mangke nggarap pretest rumiyin. Salajengipun mangke wonten masalah ingkang kedah dipun padosi solusinipun. Inggih, dumugi menika wonten pitakenan, Mbak-mbak? Wonten boten? Boten. Dan inggih menawi boten sumangga saged nggarap kuisis. Linkipun kala wingi sampun Bu Sekar share wonten grup ugi sampun Bu Sekar share wonten GCR. Para siswa sampun sami cekap nggih anggenipun garap? Sampun, Bu. Inggih. Sumangga menika dipun bahas. Para siswa menika taksih wonten ingkang salah. Monggo mangke wonten andharan materi dipun gatosaken tenanan nggih supados saged mangsuli sedaya pitakenanipun lan saged mangertos bab materi upacara panggih menika. Inggih. Cobi. Pun gatosaken nggih. Ing mriki menika mangke wonten urut-urutanipun tata upacara panggih. Inggih. Menika video ingkang nomor setunggal nggih. Menika kala wau kalih tulodo nggih upacara panggih penganten. Cobi ingkang saged mangsuli wonten pundi bedanipun antawisipun kalih video kala wau? Cobi. Kula, Bu. Video setunggal wau tasih ngginakaken upacara adat. Dene video kalih menika konsepipun modern, Bu.
Inggih, sip sangat Mbak Lupi wangsulanipun. Wonten ingkang badhe nambahi? Monggo. Kula Bu, Inggih, monggo Mbak Rahma. menawi modern menika biasanipun niru-niru tradisi Western utawa Nggih. Barat. Dene ingkang adat wau dasaripun budayanipun piyambak. Inggih, sae sanget wangsulanipun Mbak Rahma. Cobi Mbak Rahma, wonten ing video nomor setunggal kala wau. Upacaranipun ngangge gagrag pundi? Surakarta menapa Ngayogyakarta? Ngayogyakarta Bu. Inggih, sip. Video ingkang nomor setunggal kala wau mujudaken prosesi upacara panggih gagrag Ngayogyakarta. Inggih. Nah, upacara panggih kenging menapa dipun sebut upacara panggih? Panggih menika ugi saged dipun tegesi ketemu, nggih kan? Nah, upacara panggih asring dipunsebut upacara dhaup utawi temu. Nah, menika manggihaken sinten ingkang dipun panggihaken ing upacara panggih menika? Temanten istri kalian temanten kakung. Inggih temanten estri kalian temanten kakung. Kapan anggenipun manggihaken? Nah, menika anggenipun manggihaken sabibaripun ijab utawi akad nikah ingkang rasuk agami Islam. Dene ingkang agami Kristen utawi Katolik menika sabibaripun pemberkatan nikah utawi misa. Nah, lajeng upacara menika gadah peranan penting miturut norma adat. Nah, ing menapa Bu kok penting miturut norma adat? Nah, wangsulanipun menika. Nomor setunggal, supados angsal pengukuhan adat awet saking palakramanipun kekalih temanten. Nah, dados menika mangke penganten menika sampun dipun akeni utawi diakui secara adat. Mbak Sinta menika sampun krama kalian Mas Bayu umpaminipun. Nah, berarti sampun sah menawi tinggal satu rumah. Ngaten nggih? Lajeng nomor kalih kangge nepangaken, kangge ngenalke. Nah, menika lho Mbak Sinta kalih Mas Bayu menika sampun nindakaken ijab utawi akad nikah. Lajeng ingkang nomor 3 kangge nyuwun donga pangestu dhateng sedaya tamu ingkang rawuh. Nah, dumugi ngriki wonten pitakenan. Boten Bu. Upacara panggih menika wonten urut-urutanipun ta kala wau ingkang 11 kala wau lho. Nah, menika boten pareng dipun wolak-walik pisan. Menika wonten beksan edan-edanan. Beksan edan-edanan menika namung dipun tindakaken ing pundi? Kraton Ngayogyakarta. Inggih leres sanget. Menawi boten ing kraton menika biasanipun boten mawi edan-edanan. Nah, kenging menapa kok dipun sebut edan-edanan? Nah, cobi menika dipun tingali. Anggenipun dandan menika lak boten lumrah to? Riyasanipun menika? Nggih, menika kados tiang ingkang menapa? Ingkang boten wau. Ingkang edan. Nggih, lajeng makna simbolikipun menika kangge ngusir bala ingkang ganggu. Jurusan Pisang Sanggan. Inggih, yo. Kang menika, Mbak. Pisang Sanggan menika dipuncaosaken dhateng tiyang sepuh temanten estrinipun setunggal pralambang nebus temanten estri. Kalih supados enggal dipunpanggih Sungkeman. Sungkeman menika kala wau simbolipun menapa?
Gadahi makna menapa kinten wau? Ingkang pun sebataken wau lho. Nyuwun menapa kala wau sungkemanipun? Lak wonten kalih to, makna simbolik saking sungkeman ingkang setunggal nyuwun titik-titik. Ingkang nomor kalih nyuwun titik-titik. Nyuwun restu kalih nyuwun pangapunten. Inggih, nyuwun restu kalih nyuwun pangapunten menika tuladhanipun makna simbolik. Lajeng caranipun madosi amanat. Nah, menika dipun gayutaken kalian gesang padintenan. Wonten manfaatipun menapa boten. Nah, saking amanat sungkeman kala wau minangka putra kedah kados pundi kalian tiyang sepuhipun? Hormat. Kedah hormat. Nggih. Nah, menika tuladhanipun upacara pondongan. Makna simbolikipun menika hormati temanten estri ingkang langkung inggil derajatipun utawi kalenggahanipun tinimbang temanten kakung. Nah, amargi temanten estri menika terah bangsawan nggih, terah kraton. Lajeng amanatipun menika kedah ngurmati kalenggahanipun tradisi kraton ingkang adi luhung. Nggih, saking materi ingkang sampun dipun andharaken Bu Sekar, wonten pitakenan? Wonten Bu, kula Nisrina. Inggih, monggo Mbak. Bu, kenging menapa ingkang dibalang menika ngangge suruh Bu? Wah, inggih menika pitakenan ingkang sae sanget. Monggo, sinten ingkang saged mangsuli saderengipun Bu Sekar wangsuli? Kula Bu Lupi. Nggih, monggo Mbak Lupi. Suruh menika perangan ngandhap lan inggilipun beda. Ananging menawi dipuncokot menika raosipun sami Bu. Inggih, leres sanget. Jangkep ugi wangsulanipun Mbak Lupi kala wau. Suruh menika lambangipun perjodohan tiyang kakung lan estri. Para siswa, dinten menika mangke badhe madosi menika saking video saha andharan dipun padosi makna simbolik kalian amanat saking upacara panggih gagrag Ngayogyakarta. Nah, menika mangke dipun padosi makna simbolik saking tebusan pisang sanggan, kembar mayang dumugi sungkeman. Lajeng amanatipun ugi dipun padosi. Nah, monggo para siswa saged pirembagan ing grup WA kelompokipun piyambak-piyambak nggih. Kala wingi kelompokipun lak sampun dipun bentuk to kalian Bu Sekar? Sampun. Link LKPD-nipun ugi sampun wonten. Kala wingi ugi sampun Bu Sekar share ing GCR kalian ing grup WA. Monggo para siswa saged diskusi ing grup WA kelompokipun piyambak-piyambak. Sumangga. Inggih menika saking diskusi kelompok tunggal. Nggih, monggo. Sip menika bimadosi ingkang makna simbolik. Menika saking kelompok kalih, ya monggo enggal-enggal dipun wiwiti.
Nggih, monggo kelompok 3. Kata sing ayem-ayem menika. Yuk, panlajengaken anggenipun diskusi. Nah, saking kelompok kalih menika nggih, yuk. Ampun kesupen amanatipun lho nggih. Sip, mantap. Yuk, yuk. Nah, ini kira mau kayak kelompok loro. Kuwi ranu padha apa wiji dadi sih? Lali. Nah, menika ingkang pralambang tondo bekti. Menika ingkang ranu padha nggih. Ingkang wiji dadi menika lak tigan kala wau to. Nah, sip menika Mbak Mita sampun leres. Ranu padha ndak, nek wiji dadi beda. Oke, lanjut. Inggih para siswa, kalau wau sampun sami diskusi ing grup WA, wau ugi ketinggal. Anggenipun diskusi ugi sami aktif inggih. Sip sangat menika anggenipun kerja kelompok kelas 12 OTP 1 menika sami sae sangat. Monggo kelompok setunggal maosaken asilipun diskusi. Perwakilan saking kelompok setunggal, monggo. Nggih. Monggo Mbak Lupi ngandharaken asiling diskusi kelompok setunggal. Tunggal. Makna simbolik prosesi upacara panggih. A. Tebusan pisang sanggan. Sanggan minangka sarana kangge nebus manten putri supados medal lan dipunpanggihaken dhateng manten kakung. B. Kembar mayang. Mugi manten kekalih anggenipun nglampahi pagesangan saged minulya saha tebih saking rubeda. Amanat ingkang wonten ing salebeting upacara adat panggih. Piwulang bilih wonten ing salebeting palakrama tiyang kakung saha putri menika nggadahi hak saha tanggung jawab piyambak-piyambak. Pramila kekalihipun kedah tansah nyawiji wonten ing samubarang perkawis amrih kagayuh gesang bebrayan ingkang langgeng. Inggih, matur nuwun sangat Mbak Lupi ingkang maosaken asiling diskusi kelompok setunggal. Monggo kelompok kalih badhe nanggepi utawi suka pamanggih panyaruwe, monggo kelompok kalih. Menawi sampun emah-emah kedah saged ndagi rahasia antawisipun panganten kekalih. Nggih, sip. Kelompok kalih monggo ngandharaken asilipun diskusi. Mbak Mita, yuk diandharke asil diskusi saka iki Mbak. Balangan gantal, ranu padha, wiji dadi nggih. Berarti makna simbolik prosesi upacara panggih, balangan gantal apa, ranu padha apa, wiji dadi apa. Gitu. Ya. Monggo kelompok kalih. Makna simbolik prosesi upacara panggih inggih menika setunggal balangan gantal. Tegesipun dipun balang ing dada pralambang rasa. Lanjut jengku pralambang saged dados pangarsa utawi imam ingkang kagungan tanggung jawab. Lajeng palarapan pralambang supados manten putri saged gadah pamikiran ingkang wasis utawi pinter ngatur emah-emah. Lajeng panupada inggih menika pralambang tanda bekti dhateng garwanipun. Lajeng wiji dadi upacara menika Ngeprat. Wiji dadi kanthi pangajap mugi-mugi enggal dipun paringi momongan. Inggih. Lajeng ingkang
Amanatipun, Mbak. Tunggal tiyang estri kedah bekti dhateng ingkang kakung, dene ingkang kakung kedah ngayomi ingkang estri. Kalih menawi sampun emah-emah, kedah saged njagi rahasia antawisipun pengantin kekalih. Inggih. Sip sangat. Monggo kelompok 3 kasuwun nanggepi asiling diskusi saking kelompok kalih. Menurut manggih kula sampun leres tiyang Nggih. ingkang emah-emah ateges kedah mandiri menapa kemawon kedah dipun nadhepi pekarangan. Inggih, sae sanget. Kelompok 3 anggenipun suka pamanggih kalian nambahi asiling diskusi. Dudutanipun. Monggo. Kula Bu Siti. Inggih, monggo Mbak Siti. Saking materi pasinaonan dinten menika nyinau bab makna simbolik saha amanat saking upacara panggih. Nggih, leres Mbak Siti. Cobi, sinten ingkang saged nyebataken urut-urutanipun acara wau? Kula Bu Hana. Nggih, nggo Mbak. Wonten tebusan pisang sanggan. Nggih. Salajengipun kembar mayang. Terus balangan gantal, mapak besan, lan sungkeman. Inggih. Leres sanget Mbak Hana. Menika wau urut-urutanipun upacara panggih. Lajeng kados pundi ingkang saged dipun pendhet saking materi ing dinten menika kangge gesang saben dinten? Saking upacara panggih menika gadah makna simbolik saha amanat ingkang ancasipun caos donga lan pangajap ingkang sae dhateng para pengantin kekalih. Inggih, wah anggenipun mangsuli menika leres sanget ugi jangkep. Inggih para siswa, kangge ngecek asiling pasinaon dinten menika sampun paham menapa dereng, sumangga dipun garap postesipun ingkang wonten ing Google Form. Linkipun wonten ing grup nggih. Monggo dipun garap ingkang wonten Google Form menika langsung kemawon. Menika nggih saperangan ageng bijinipun sae-sae wonten ingkang pikantuk 100, wonten ingkang pikantuk 8 dasa. Menika kok wonten ingkang pikantuk 2 dasa cobi dipun bikak menika. Dipun bahas. Nggih. Berarti menika ateges tasih wonten perangan ingkang dereng mangertos. Terus tunggal menika prosesi upacara panggih menika gadah nilai simbolik. Nah, wangsulanipun menika pengantin putri kedah bekti dhateng garwanipun. Nah, menika kalau wau gambaripun mijiki. Nah, gambar mijiki menika wau dipun sebat menapa? Ranupada. Ranupada, sip sangat. Ingkang pikantuk asilipun sak ngandhapipun 7 dasa nggih. Mangke ngambali malih anggenipun garap wonten ing Google Classroom menika nggih. Lajeng ingkang asilipun langkung saking 8 dasa mangke ugi nggarap pengayaan. Saking pasinaon dinten menika, materi menapa ingkang ngremenaken? Perangan nemtokake makna simbolik, Bu. Inggih, perangan nemtokaken makna simbolik. Menika lak ateges kedah ngudari simbolipun rumiyin to lajeng dipun gathuk-gathukaken kalian nalar. Lajeng perangan ingkang boten ngremeni, cobi Mbak Rahma. Perangan menapa, Mbak?
Wonten ing jaman sakmenika ingkang kangge upacara adat menika sampun arang-arang. Dados enten perangan ingkang boten mangertos. Lajeng ngangge upacara adat menika lak biayanipun ugi awis to, boten murah. Nah, ngaten menika. Inggih para siswa matur nuwun sanget kangge ingkang sampun aktif nyuwun pirsa kalian diskusi ing dinten menika. Lajeng kangge ingkang dereng aktif, ya monggo dipun tingkataken malih, boten sah isin-isin ingkang PD kemawon. Lak nggih boten dipun dukani to menawi anggenipun matur kok lepat ngaten menika? Boten. Nah, menika kedah percaya diri. Lulusan SMK menika lak kedah kompeten to. Nah, sasanesipun sampeyan kompeten ten bidang perkantoran ugi kompeten micaranipun. Nah, mekaten menika. Inggih para siswa, Bu Sekar gadah parian. Parianipun mekaten. Ning Surabaya Ngulandara. Bapak singgih lelungan tuku janur. Ayo para muda lestarekno upacara panggih kebak pitutur. Nggih. Mekaten kala wau pasinaon ing dinten menika dene pasinaon candhakipun mangke badhe ngrembak bab Kraton Yogyakarta. Ngoten nggih? Nggih. Ampun kesupen para siswa mangke ngirimaken asilipun diskusi kala wau, diskusi kelompok wonten ing Google Classroom. Ngoten nggih? Nggih. Monggo Mbak Siti mimpin anggenipun donga panutup. Ya, monggo kanca-kanca dedonga sesarengan. Donga paripurna. Inggih matur nuwun Mbak Siti ingkang sampun mimpin anggenipun dedonga. Matur nuwun para siswa awet kawigatosanipun mugi materi dinten menika saged ndadosaken manfaat kangge kula lan sampeyan sedaya. Kula cekapi semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, Bu. Inggih matur nuwun sanget.